Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lali guys, Vino ke sekolah kakak syuting, sibuk dengan kehidupan sendiri. Hari nyapu karepan kok karek nyapu jero para omong guri, para omong ngarep bapak-bapak. Nek para omong ngarep kene rezekine metu, nek para omong ngono rezekine metu. Jarene ngono guys, kae mbok kulo marahi pas aku cek dek omahe cek madhep ngalor iki kan madhep wetan. Emang ana jalunan Mbak? Tapi iki mang aku WA Mbak Mur titip jangan lodeh. Aku gak masak guys, tumbas. Hari ini ternyata gak masak tumbas ya. Nek di ini aku masak semur endok sama tahu. Dan ini jangan lodeh engko gawe bakwan jagung ae lawoe tinggo lawo. Ya wis. Kok blonjo kene mak jah. Tinggo masak sesuk aku apa nyetrika guys. Setrikaku wegih Mas. Nek kadang tak setrika engko. So apa nanune? Tinggo kan jangan wis nganu bar engko nyapu terus isah-isah. Terus ngecoba segong bar kuwi nyetrika. Wis ngono. Aku pokoknya nek sekiranya sibuk tuku jangane. Ngono guys. Oga. Maksudnya aku ra masak njaluk mangan makku. Gak tahu aku. Paling yo ngono kuwi lho Mang. Seperti sing tak jelasno ning sebelah ndeknane, ndek ini paling mak masak apa ngicipi mangan ngono kok. Ya mangan yo sak gedakan ora kok panggo sak omah. Kadang malah mak kuwi tandur kuwi ya masak jangan akeh. Aku malahan masak dhewe. Kan gitu wong ora usah masak kalau jangan akeh. Jadi ya jarine wong kuwi lho Aisyah. Walah lip-lip. Blonjo sakmono ki larang nek kanggo nem. Wong kuwi kulino mangan jaluk mak ngono. Jarine aku mangane jaluk mak terus. Bojoku pengangguran. Kere. Rasa mergawe rasa ngopeni aku mangane apa jenenge aku mangane jaluk makku jare ngono guys. Wis gak apa-apa, dia itu lagi kurang bahagia melihat aku bahagia. Oke sama lah kene ngarep oh Delah tuh kan kamu ngatemi ke Delah nih kono ya Delah karunan sapa jenenge wi? Karo wi lho. Kok jangannya bening sih? Wah, anu kono tukang langganan. Iki jaluk kowe lho ya aku. Jaluk kowe lho. Gak anu lho ya. Jaluk lho aku ki. Beda suke. Mbak ki aku jaluk, Mbak. Oh gak nganu. Peh mbak iki. Tak kei. Sing penting aja bedino. Duh, nek bedino malah penak. Kan hidupku kan njaluk. Lakone ya. Kenapa? Alay meneh kowe. Wah. Alay meneh, Mbak. Tak semu. Ya. Apik ya. Apik ya. Nyah. Met. Jangan aku siem. Jangan Apa? ijo iki. Gak apa-apa. Iki mosok santane pecah iki paling. Delok iki. Mbok pecah wae, Mbak. Iya paling. Wis engko ala nyarukan ndak enak nek mangan. Sutah kowe. Preman ora? Nrimo ing pandum. Wis nih. Dingi lho didelok mak. Jangan lipat, jangan tahu sak iprit. Lah wong Mbak Lipah ki anu mak gering wong iki tuku aku tak kono. Mbak ya aku sakmono ngantek sore, Mbak. Sakmono tek sak ibrit. Iya iki mak ngono iki. Aku nek jangan terus sakmono nek sakmono sak pira. Pokoke sak terus. Gak roh mak ngono. Gak sido mak wonge. Gak. Astagfirullahaladzim. Wong kan turut-turut iki golek jangan. Iya kan aku pijet teh. Iya kok rambut tampane aku pegel e. Iya. Nah, Sisi kok. manakno wong. Heh, rupane nama. Turu lho Jek. Anu nang kono kono mana? Kok sore. Oh gak iki gek nang nggonku nek wong melek anu nang. Oh kok sore aku yo nek kober.
anak sambung no bibinem aku kan gak dapet dari mau tak cintai lu Oh iya, rambut cintai. oh yo ngene kok langsung ngene lho ya maksudnya iki alah kowe mbok ilang Tanggane ini dia. mbok ndak yo ki metu dhewe kok aku ngeluh Lalu ya. Ya yuk, ya. gak enak terus aku metune ki nandi Bukan kok bedok bukan. iya mulane aku tekok kok ripake nek tangi malah mbok ilangi nandi para iki Nah, kan kowe kan wis motokno aku mau. iya wis betul Sedikit-sedikit kaya aku. iya aku tare bodoh Aku tidur kok. Ya, aku melok tidur. ayo Bapak sangka apa ya? Klambi apa ya? Ya, Bro. Biasa HP ku tidak ada rahasia. HP ku itu los. Gak enek rahasia, gak enek kata sandi, Wong mulih. gak enek kata kunci. Mau mulai 4:30 kok. Tekan omah jam 5. Kamu Pak Sukar. Saya. enggak mandak so. Wis, tuh, Pak Sukar. Saya Pak Giong iki. Wong iki bayar. Besok ganti aku gak masak dan jangan kok kau jaluk kue. Iya, wis to. Tak suka sesuai sama itu tinggal Magrong, mendur. Lah terang aku iso kaya ngono ki untuk ku jaluk makmur, ku mbah damai kepenan. Entane KTP. Cing. Ketoke kobonge sate sangit iki. Wis kedar ada kok. Oke. Jadi aku pe adang. Nunggu. Terus dikutuk-kutuk terus tak coba dadi gelis. Aku tak bisa asik terus bisa ya. Oke teman-teman. Jangan sudah beli. Nah ini mau tebak loh. Jangan lapusiem ambek gembuk. Lapusiem sampai gembuk guys. Kok aku nyambel ya? Kan aku tak hindari mangan santan-santan ini guys. Aku nyambel goreng tempe yang wis beres. Oke. Bomba. Kita rek nyapu, sah wis rusak dulu. Nyapu. Wis barah. Gombal wis pentaran kabeh lho. Ndak lah. Wis pentaran. Nah ubah-ubah nang, wis balik wonge bar ubah. Sarung sitok ya wis. Wis aku wis bar. Berubah-ubah. Jangan atus. Keenak ya bune kasem. Oh iya. Duh, salin. Lo yang mbah walu. Golek. Mosok kowe wis ubah kuwi. Lah kelabinem ndak gak ubah. Moro Iki pengok iki gak enak. lagi rondino. Lagi rong dino sire. Genepi seminggu. Wah, encing yo gaya. Wis nyuci. Dek ngono mesin kering. Pengeringnya kena. Encing. Cing. Jaluk mangan, Cing. Duh, Dek, pergaweanku kan jaluk. Oh, wangen ndi? Ya, ini udah boba. Ya apaan? Kowe gak setakon boba kok. Encing. Jaluk mangan. Kan aku pergaweanku jaluk. Ya. Ya pernah. Cing lapal. Yes, bendang su.
Walah ternyata iki gene apa-apaan. Lah tok-tok lah mlandinge iki jek utuh nok. Wis mepet yo. Lah kalau pendar-pendar aku yo wis sampe gilasi. Dina Rebo arisan. Ya. Amit ya, tak buka ya. Ayo. Deh. Otok-otok satrek kabeh dipangano sapa iki? Ya otok-otoke tempe ambek mlanding. Tak. Iki ambek apa iki godhong apa iki godhong rawe ya? Wah, ambek dong kemangi. Iki jangan diingi lho, deh padha wae aku. Aku diingi jangan semur iki, iki segone. Aku semur tahu karo endok. Kuwi lho, Deh. Iki gombal kok kaya aku ya. Urung tak setrika. Ono nek medun, anune dienggo. Aku yo deh kalau telung anunan deh. Telung kumban. Ndek iki apa nyetrika urung, aku pijet terus engko penyetrika kalau wis ubah-ubah nae tapi kok tak setrika. Cuma mbak iso-iso. Sing ape mangan sapa iki pengen mbuh aku kok. Ora usah. Kok udah aku sugih. Anu, Apa deh? Pino kae Mbah Pat sik ora, Pak? Ijek genah. Cek ya. Wonge ape mati kae niliki Vino sik kok, Dik. Lan nek aku piye, Dik? Ijek ya Pino kae cek. Ijek. Wong iki kurang 3 dina Dik terus gak enek. Wong iki ngene. Iya jeng ngene. Anu, aku pengen niliki putu-putuku. Ngono kok. Moyal cahku. Wah le. Harapan kae. Mah, mrek aku cepet sugih njaluk mangan kowe, he. Pino kae umur piro ya? Mbah Pat. Ketoke bayi telu, Dik. Mosok. Ndak lagi bayi telu. Mbah, lali aku. Wis berapa tahun ndang. Kae pitu wis. Baji pitu, mbah ra roh. Ketoke Gak kan sayang. iki wadon ya. Heh? Wadon ya. Gak i. Berarti kowe ra waras. Ora. Takkan ngedusi kowe nek gancing, Dik. Kowe Kayak lah aku kayak kae tak dusi anakem. Aku lo mau malah iso. Gak yo tapi aku mau bayar. gak yo tak dusi ceblok. Cing, aku mau bayar. Mleki, yo. Ora bayar. Terus guys, ki lonceng sarapan ambek apa, Cing? Ada sempet aku. Walah, tok. Tuku tahu mbek kanemu. Aku kan ndek jangan semur ambek endok Mbah Dames iki ape jaluk mangan jerine ngene kau Mbak Mur. Lipahe ndang nek jangan saithik. Duh, sak mono wis akeh Mbak Mur. Aku biasan jangan tuku sak plastik tok ya, Cing. Iya. Wonge dadi gak sido mek. Dede iki kelane sak ompreng yo Pak. Iya, aku yo entek, Dik. Ompreng gede, biasanya ompreng cilik nek kelane. Berarti enak, Cing, mangan Oh, ompreng gede. Ora mesisan. Sakan. Sak tengah ompreng entek. Wes, guys. Tagaku jangan lupa, ki aku rong di syutingan mulane. Aku lagi genem. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe channel di share di bawah iklan aja skip terus bayaran. Permisa mangan permisa tagaku ra tawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.